Sranane wong yen luhung betah lopo kurang guling elinga salajat mika yen wacana kudu manis mreseng seming sasama samane manungsa sahami Koko Prabu sawetawis arat ditebih saking rigol pacarabaan pertapan harga keloso kengeraying Solo bumi nyadong dawuh najan kuling jangkar bumiwa keng putra Punanta reja nyadong dawuh sepanten ugi keng putra ing Pringgondani nyadong dawuh wa Prabu aku ya ngenteni lho Pakde nek sajake ana samu barang kalir sing kira-kira rada ngane-ngane ya aku kabar ana to. Aja mumuk endem dhewe teman kok. Sajake kaya ora pati bares. Ora bares dengkulmu mlocot ngono piye? Yen punwa durung ana perintah to dawuh marang sira kabeh tegese punwa uga urung nampa pituduh sangka gurumu lan guruku Penemban Begawan Bima Suci. Ya ora lho Pakde. Panjenengan kuwi mbiyen jaman nom ya tau mendhita. Panjenengan iki jaman nom tau mendhita peparapu wasi Jaladara ing Gunung Rewantaka. Lah iki wis tuwa panjenengan iki malah wis dadi ratu kok kedarang-darang meguru iki arep mok nggo apa? Ibarate sangu apa kira-kira sangumu ki kurang ngono apa piye? Ora caturan. Antasena. Piye, Pakde?
wong meguru kuwi ora mung merga mbiyene durung tau entuk sangu. Ngerti kowe? Mula yen to dina iki panjenengan ingsun kuwi meguru, ora teges aku kuwi babar pisan ora duwe sangu kuwi ora. Nanging upaya padhanging ati, tentreming pikir tumanjane ing tembe mburine bisa urip kang kanthi kepenak. Wong ku yen uripe kepenak tumanjane apa-apa bisa digawe lan ditindakake jumbuh kelawan angen-angene. Oh ya ora ngono no. Ora ngono, Dik. Yen kabeh kudu bisa cocok karo angen-angene, kuwi jenenge menungsa sing ora trima karo pandume pangeran. Merga pangeran ku yen weweh yen pandum jumbuh karo takrane dhewe-dhewe. Mula menungsa urip ki ora kena ngongso-ngongso. Lho, ora kok jeneng aku ngongso-ngongso ki ora. Ning tak jlentrehke. Nggonku meguru marang wong atuamu, ya gurumu ya guruku Penemban Begawan Bima Suci. Ing cepo aku uga kepengin icip-icip babaring kawruh kasampurnan. Nut gotek kawruh kasampurnan kuwi bisa nuntun menungsa ing tembe mburine yen to bali marang alam kasidan jati ora lali dalane, ora kleru muliye. Teman bisa bali marang pengayomaning Gusti kanthi cara kang trapsila, kanthi patrap kang prayoga. Mula nadyan to Punwa ki biyen ya wis tau dadi pendhita. Kepara dina iki Punwa uga wis mulya mukti mbau dendha pinangka jejet. Suh bang-bang pengalum-alum ing negara Mandura, nanging yen babakan ngelmu apa meneh ngelmu kang bakal diwedharake dening wong atuamu iki mau, kaya-kaya aku ki wong ngombe banyu segara. Siji ngelak, loro ngelak, ping telune uga isih tetep ngelak. Oh ngono Pakde. Nah, mula kowe sing ketemu nom. Aja nganti mok guwak wektumu tanpa antuk cecepan apa-apa. Merga wong urip kuwi yen to wis gelem budidaya hanggayuh wimbuing kawruh, hangu ditambahi ngelmi, saya jembar wawasane, saya adoh tebaning pamikir, tumanjane ing pasrawungan ora bakal gonyak-ganyuk ngleling semi. Lan maneh kowe kudu ngerti kawruh kasampurnan ya kawruh panunggal kang bakal diwedharake iki mengko. Ing tembe bakal nuduhake menungsa kuwi mbiyen asale saka ngendi. Yen urip kuwi butuhe arep ngopo, yen wis rampung uripe sok baline menyang ngendi. Anoman malumpat sampun prapteng witing Nagasari, mulat mangan dapana wanudya guru ya haking. Kakang Anoman iki nuwun inggih sinuwun. Mlayu-mlayu nuwun inggih sekawit kula nampi dawuh Penemban Begawan Bima Suci supados ngaturi uninga dhumateng para kadang cantik yen to ing kalenggahan mangke kula lan panjenengan sedaya kedah ngawekani yen to sak wanci-wanci wonten tiang-tiang ingkang kirang ing tanggel jawab badhe munasika
corah-coro mentah dumateng kawilujenganing pertapan Harga Kelasa. Dereng kiwala dawuh menika kula aturaken dumateng para cantrik sedaya keparak kepara malahing kalenggahan mangke dadak nyulayani dudul hanyusuli wonten wadya bacingah ingkang kalenggahan mangke sampun hangepung wakul binaya mangap pertapan Harga Kelasa edyanane. Wah, lagi wae sapet jagong nglumpukke para nom-noman cantrik mangguyu jejanggan kang ngingsep kawruh ing Harga Kelasa dadak ana gawe kang kudu ngrembyahake tangan-tangane para murid. Setyaki Antareja Gatotkaca Antasena, aja mok kendhani nggonmu dandan, kepara malah kenceng ana. Ayo tapel wentis pertapan Harga Kelasa. Maju. Hei! Sigra kang pala tumingal perang campo samya ngedali ler tatet wileting kada dayu angkung manguncang niti bintang sangat dimicil bintang sangat dimicil adenya ngedali wus woi ladalah lagi wae nggon kulumaku macak baris nodawing Ratu Gusti Kusinuwun Prabu Karungkala saka negara Guwa Barong ngepung wujuding pertapan Harga Kelasa ing sedya dina iki paguron kang
pimpin Penemban Begawan Bima Suci kudu dibubarake. Kedadak laku kudu dicegat wong kang ora dhuwur deteke. Hamung cilik awake nanging brengose beyuh-beyuh. Kandel gilap sajak dilengani kemiri dipelintir sampir ke kuping. Diadamu melang-melang mripatmu menteleng kaya bandeng sapa kowe Gus? Cantrik Pertapan Hargakeloso. Putut Tambak Yuda iki. Putut Tambak Yuda. Ya Raden Setyaki. Jebule kuwi isih traing ngaluhur. Kowe sapa? Keset ketibale Sinuwun Prabu Karungkala. Pangkatku Tumenggung. Aranku Tumenggung Yudapati. Tumenggung Yudapati. Iya dasar kepranyata. Endi? Begawan Bima Suci kon maju mrene. Tak bondo tangane tak kerincung sikile tanggo pengewan-ewan. Aja ngrasani sing ora ana. Sing ana wae anggepen mungsuh bebuyutan. Ketemu pirang perkara kowe karo Penemban Begawan Bima Suci. Aku murite. Oh, kowe murid to, Mas. Kowe iki rekake ning kene kuliah ngono lho. Ya. Endi Mas, gurumu kon rene, Mas? Gurumu wanumani gawe kendrong gawe geger negara Ngastina. Nindake wedharing ilmu kang teman bisa ngirup para mudha para kawula saka negara Ngastina. Teman iki mengko ora wurung yen ora ndang dibubarake. Bisa gawe ringki ing negara Ngastina. Ngampleng ora omong-omong mencor lambeku. Oh. Awas. Sirahmu. Hati kowe. Wis. Hati kowe. Ayo. Karak kok dipepet, jarak kok cah kene, Mas. Wedian. Walalala. Meripatku kok berkunang-kunang. Waduh. Mantep tengan idian tangane. Ya. Ya.
Mati aku. Mati aku. Waduh, duh. Edian. Waduh. Ya. Edian. Ya. Wes. Waduh. Ya. Edian. Ya. Udah dah. Aduh. Ya. Edian. Ya. Awas.
Wedoh. Ah. As. Ati kowe. Ah. Wedoh, kapake iki. As. Ah. Wedoh, tulung kanca. Mikir. Ati kowe. Mati aku. Lihat. Ah. Ah. Hut. Ah, ah. Mati aku. Hut. Uri. Hut. Boy. Bas. Ah. Hut. Mati aku. Uri Mas. Bantu. Hot. Dia opo iki? Pas. Mati kowe. Mati kowe. Mati kowe. Mati aku. Mundura. Wong gua barong mundura. Prajurit sabrang iki ora kena dijagake petingane siji poto loro madang. Kok ya pas men. Iya.
Aku percaya wong tanah Jawa ora kena sinangga miring. Nanging Dipati Gita Cangkrama sing maju. Seblakno dadamu ketiban neraca bala ora jebol kuwandamu meguru 20 taun aku. Balik neh. Ayo Suramrata Jayamrata dipara imbang-imbangan ayo padha yen padha Adipati Gita Cangkrama ayo rono parat. Panah. Panah. Waduh. Ing langit kelap-kelap katon lirgin sanging alis rinsang mawe gahandrung Suramrata Jayamrata dipara imbang-imbangan ayo
padha yen padha kaya lanang-lanang dhewe kowe wong tanah Jawa. Nyatane kulitmu let godhong lumbu. Ketaman gegaman Kuntraca Bala jutul wiwit ngarep tekan mburi. Ayo. Sumbara saiki. Ayo. Kaya sekti-sekti dhewe kaya lanang-lanang dhewe pagene yo. Ora gondra sepira ketiban pusakane Dipati Gita Cangkrama. Ayo. Saking landhepe manti jegrek mati ngadeg. Ayo. Ngono kok tandange sore ngentek-ngenteki kanca lho. Rumangsaku sat-set satet tal-tal. Nyatane dina iki ora gondra sepira kowe mungsuh gegamane Adipati Gita Cangkrama. Ayo jebol dadamu. Lho. Iki panah keneng ngarep jutul tekan mburi kok. Babar pisan ora ana getihe lho. Lho, kok ora ana tatune? Kok beda karo nggone tias lho iki. Iki biasane nek ngene iki kena metu tatune kok ora ana. Saking landhepe gegamanku. Nyatane ayo nyatane endi mau? Nyatane kowe mati saka gamanku. Aduh. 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 Yo. Ngewak-ewake tenan. Minggir. Hot. Wah. Munyuk. Ah. Hot. Hot. Ah. Ah. Tinggi. Parat. Lunyu. Ayo, apa-apamu. As. Ah.
saka rupa ri sedeng narendra yaksa laku kang mulwule ingkang adalah para wadya bala saka Guwa Parung tinrajang kridane para santri harga kilasa bebasan kaya tambak merang sinapu banjir bandang. Jebule menungsa cilik-cilik kanthi dayane ngetapi-tapi ya. Kekaman saka negara Guwa Parung sing maju iki. Patih Ludra Parimuka endi saeneng-enenge cantrik harga kilasa gaglak limbahmu. Suramrata Jayamrata diwara imbang-imbangana padha yen padha ayo gaglak limpamu wong tanah Jawa. Sapa kowe? Patih saka negara Guwa Parung. Regyana Patih Ludra Parimuka. Kowe wanuh-wani gawe geger ing pertapan harga kilasa kaya lanang-lanang dhewe, kaya wani ndilat wesi abang neko wesi kligen. Ayo, kowe bali ora? Bali apa ora? Lho, kok ngakon bali kowe kuwi sok manggalaning para cantrik. Manggalaning para cantrik ing pertapan harga Kilasanata Mandura Prabu Baladewa kusuma wali kita ya Wasi Caladara ya Prabu Anamukasana. Baliya wateking prajurit timbang Bali Wirang luwih becik Bali dadi padang. Piye? Bagaimana? Wateking prajurit timbang Bali Wirang luwih becik Bali dadi bathang. Nyepelekke kandhane Nata Mandura Prabu Baladewa
kowe tak kandhani takon bali ora gelem. Kowe kaya mentas megero anyar ya. Kowe ngalke kasudipianmu, kaya ulet-ulet to kulitmu, kaya atos-atos balungmu. Allah tungkak cangkemmu bongkong. Ayo. Suramrata Jayamarata dipara impang-impang ana kurang bala nyuwara ana kurang kawan pratya. Ampian kaya wong jala rebutun kaya menjangan mati ora-orane gigre krungu salomba sayuta mara saketi wuri lekaning ati. Apa iki? Arat. Ayo. Kurang bu nyo pas Bali mo film Bali entus bisa kendarat kawan Bima Suci kowe tetep ngeyel nyo tungkak hutam nono ayo aja minggat cincing saweta iki Baladewane ayo sayuta mara saketi wiril karing atiku ampian kaya wong jala rebutan kaya menjangan mati ora-orane gigre krungu salomba ayo sayuta mara sayep pirul karing atiku Aja minggat nata mantura Prabu Baladewa panteng-pantengi tanah Jawa kusuma wali kita wasi Jaladara ayo cincing saweta iki Baladewane Hush. Walah. Gusti ragaku gondelana nyawa sing kenceng. Arang kandhing perang kok perang sekali-kali kok ya malah remuk babak bundas ra iku. Umume sing galake butane lho kok. Iki kok buta kok kalah galak iki mergo taun 2026 iki apa piye to? Cah berjurit, kula. Setengah loro lho kok wis kula. Ngenteni rawuh sinuwun Prabu, karungkula wae ditapel wentis. Laler kumbang aja nganti ana Kang Projol. Sang Baladewa Narwati miwah Hari Nareswara Kresna marang Sang Dyah Banon Jinawi kalangkung ing tresnanira
Kakang Anoman dawuh katimbalan sinuwun kanggo sawetara kena tak pesthekake kahanan ing sakiwa tengening pertapan Harga Kelasa wis ndungkap tentrem nanging aja ngendhoni kawaspadan kepara malah dikela tata lair yen tawan baris pendem nanging yen to manding suruping surya mata kang cacayana loro rangkepen bebasan dadi sewu kanggo ngulat-ulati kahanan kang bakal dumadi ing Harga Kelasa kene Kakang Anoman nuwun inggih senuwun kula namung sedika ngestakaken dawuh babar pisan kawilujenganing penemban Gandunga tak pasrahake marang kowe aku bakal uga melu ngulat-ngulati kahanan mratitesake para kawula kang dina iki mapan melu mangasrama ing Harga Kelasa kene aja nganti iki mengko para kawula kang uga kepengin nyecep kawruh kasampurnan saka penemban gawan Bima Suci ana kang ngaru biru ana kang ganggu gawe saguh Kang Anoman inggih sinuwun kula namung saka ya yen to wis saguh dina iki ayo sewang-sewang ngayahi tanggung jawabe dhewe-dhewe sang saya dalwararas abyor kang lintang kumedhap tisti sonya tengah wengi lumrang gandaning puspita karengganing pudyanira sang Dwijawara ambrengah